Lanangnya pendatang rezeki loh yang menang-menang. Lemak brul. Kamu harus pakai THR maleras. Lah. Megegek ugek sadulita hemel lae Ndara Bratasena sampeyan aja bingung sing jejeg kang dadi imanmu Den hampun ngantos jengandika Ndara Bimasena kelangan kiblating kautaman Gus Kyai Semar Badranaya Werkudara rumangsa nyangga dosa kang gedhe anggone Werkudara dadi satriyaning bangsa muspra tanpa guna ripalungguhan iki negaraku negara Ngamarta sing kawentar tentrem kahanane malih dadi tintrim Ngamarta biyen negara sing kondang ning saiki malah kebak ing panandang Kyai Semar yen para kawula para among tani padha nangis jerit rereyongan iki dudu salahe sapa-sapa nanging iki lupute para sentana praja ya kalebu Werkudara iki kowe tuturo Kyai Semar Semarega den prayitna semurire eka ambalik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar semedining tengahing latar milangono lintang Bima Sekti kula saged nggagapi lan kula saged ngraosaken dumateng paiting lelampahan menika Gus nuwun sewu mang eling-eling pungkase para sarjana ingkang sujaning budi duk rumuhun para sepuh riyin nate paring dawuh urip iki saka sapa urip iki arep ngopo lan pungkasane urip arep kepriye jlentrehe kepiye Kakang Semar Badranaya ngaten nggih Gus urip iki saka sapa urip iki arep ngopo pungkasane urip arep kepiye urip kuwi saka sapa urip niki nggih peparinge sing gawe urip
peparinge Gusti ingkang murbeng dumadi lantarane Rama kaliyan ibu. Lah bareng wis lair jal sampeyan urip niki arep ngopo? Sampeyan urip niki mung arepe diutus. Sing ngongkon sapa? Sing ngutus nggih Gusti sing nyipta jagat. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibaning urip. Manut karo kodrate dewe-dewe. Yen kodrate dadi tani, dadi tani sing becik. Yen kodrate dadi guru utawi dwija, dadi guru sing becik. Lah, yen sampeyan kodrate dadi satriya, nggih mang dadi satriya sing apik, mang dadi pejabat sing becik. Ngayomi para kawula cilik. Ibarate wayang manuta karo pakeme dhewe-dhewe. Mongko sakniki kawula ora bisa ayem, negara ora iso tentrem. Merga pakeme dhewe ora rampung, senengane ngutik-utik pakeme wong liya. Niki sing marake kisruh, Den. Banjur pungkasane urip kepiye? Nggih bali tengarsane sing gawe urip. Elek-elek Semar niki inggih ken momong kalian para satriya ingkang hambek luhur ing budi. Lah nek pun manungsa niku bali. Manungsa bali wonten ngarsaning Gusti ibarat gajah mati ninggalo gading. Nggo pipa regane larang. Nggih. Macan mati ninggalo lulang, dinggo reok regane ya larang. Ayo saiki nek menungsa mati ninggal apa? Pol ngetepol ninggal utang lho. Nek ra ninggal utang ya ninggal perkara. Tinggalen amal kebecikan sing murakapi nadyan manungsane wis ora ana ning darmane ya kewajibane isih dilestarekake tumrap para bebrayan agung. Kyai Semar dos pundi Ndara? Dina iki Among Tani ana negara Ngamarta lagi nandhang susah. Bima Sena duweni krentek kepengin bebantu para Among Tani ana ing Karang Padesan. Kanthi cara menapa? Kanthi marga ingkang pundi paduka badhe mbantu para Among Tani? Werkudara bakal mbendung Kali Serayu Kakang Semar. Sikara tandang resang bayu sewi Areto mungkul manembah Areto mungkul manembah Hangler boyo kuntap dicekak cukupe niki mangke Ndara Werkudara badhe mbendung wujudipun Kali Serayu Gus Kakang Sumaryo. Kabeh mau tak lakoni krana sedyaku kalamun Kali Serayu kasembadan bisa tak bendung. Iline banyu saka Kali Serayu bisa kanggo srana panguripane Among Tani ana Karang Padesan. Inggih Gus, inggih. Tegese sampeyan golek kamulyan, sampeyan golek kamukten ora kanggo diri pribadine sampeyan dhewe. Ora kanggo kamulyaning kulawarga nanging kanggo panguripaning bangsa. Bagus, elok gegayuhan sampeyan Gus. Ning wanti-wanti welingi Semar Badranaya.
sampeyan kanthi sedulur sampeyan kendali sada kakang sampeyan nuringgih Begawan Anoman ya Risang Senggana niku riyen sing nate duweni pengalaman bendung segara Anoman pun nate duwe pengalaman bendung segara Samudra Hindi wonten lakon Rama Tambak Duk Kepungkur Kyai Semariya nggih sampeyan rembukan kalian kakang sampeyan Senggana sampeyan nganggo tekad satriya tanah Jawa mugi-mugi gegayuhan ingkang luhur anggenipun paduka badhe mulyake para among tani sageta kasembadan Gus Ndara Bimasena. Kyai Bimasena. Are kata Dian Bratasena kampuh poleng bang Bintulu adi sarira
ngamula dumung gedhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris wiladalah kadangipun Kakang Yayi wong Gagah wong Sigit wong Jentara Dimas Bratasena Kakang Anoman ana dawuhmu apa ya Yayi wis sawetara wanci anggonipun Kakang mesanggrah ana ing pesanggrahan Serayu awit aku nampa atur saka jeneng sira Yayi Bratasena ana ing Triyari Kawuri utawa 3 dina kepungkur Dimas Werkudara nganti kakangmu Senggana kelawan para putra-putra Pandhawa liyane supaya kinen mesanggrah ana ing Kali Serayu sabab ana babakan ingkang butuhake pambantune pun Kakang Anoman Yayi Werkudara sajarwa Yayi apa sing kudu tak bantu Wejasena Kakang Anoman piye aku ngurungokake lan ngrasakake panjriting para kawula ing negara Ngamarta luwih para kadang among tani bebasan uripe ing ripalungguhan iki kaya dikiwakake ngono Yayi iya arep nandur wae kangelan uba rampe uga kangelan karana banyune sing kurang keterak ketiga dawa babar pisan ora ana udan mula gumregah sing dadi rasane Bimasena kepengin bebantu marang kadang among tani kanthi cara apa Dimas Bratasena dina iki bakal mbendung Kali Serayu wis masalah Anoman malumpat sampun prabdeng witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yugara haking kuwi ladalah adikku Dimas Werkudara bareng sadi ngucap kang kaya mangkono saknalika pun Kakang eling karo lelakon kepungkur pun Kakang kinate suwita kelawan pepunden Kunalendra ing Pancawati Denda Sri Rama Wijaya biyen kuwi ya nate Sri Rama Wijaya kuwi ora mbendung Bengawan nanging malah mbendung segara mbendung Samudra Hindi nanging ora merlokake banyune nambah iline samudra gawe kretek gawe dalan perlune kinarya nyabrang para kadang-kadang wanara anggone bakal ngluruk perang mapan ana ing negara Ngalengkadiraja iya wis saiki mangkene dina iki pun Kakang lan Syadiayuh tumandang gawe yen perlu kayu sing gedhe-gedhe dirubuhake watu sing gedhe-gedhe didongkeli mengko para kadang-kadang Kanoman anak-anakmu kabeh padha dikirapake dikon tumandang gawe ya kalebu para kawula ing Karang Padesan mangkono ya aja duweni rasa pangresula lan ora susah ndadak pamer gilo aku wis ora susah kabeh derajate padha Yayi
Piye, yen kira-kira pun Kakang duweni panemu kang kaya mangkono piye, Yayi? Yo aku matuk, aku sarujuk. Anak-anakku kabeh Antarja, Gatot lan kowe Antasena. Melu-meluwa tandang gawe. Sing ora gelem jumangkah, sing ora gelem kumerembyah. Ora susah ngaku anake Werkudara. Nok-non ngestokaken dawuh Rama Kyai, ngestokaken dawuh Duh Rama Kyai. Ya. Aku manut kowe, Pak. Kowe kabeh dadi bocah nom-noman. Aja duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe. Nanging pitakonane genti diwalik kowe kabeh wis labuh apa marang negaramu. Gegayuhan luhur iki kabeh mung kanggo sarana kamulyane para kawula ing negara Ngamarta, utamane para kadang among taning negara Ngamarta. Wis ayo enggal ditindakake pakaryan iki. Barengi Sintrang Samirana sedya hayu, muga-muga bakal manggih rahayu ya Dimas Werkudara. Sintrang Samirana keperwane pamitan guru
handhel gayung kono Are sang Ramandaya Padyana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning mare on mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jro jaladri mila gugu saben ari kacarita nenggih Sang Senggana ya Sang Hanuman tandang krida gyung ngrebahaken kekayon sela-sela ingkang ageng den dongkeli minangka kekuwataning tambak kinarya bendung ilining Bengawan Srayu krida Sang Senggana den bantu kalian para putra-putra Pandhawa yen Cinandra watu-watu ana sakiwa tangene kali Srayu kinarya mbat-mbatan Begawan Anoman
Sewaka mijil langenira sang nar pati lampah hira alon
ginarabak badaya yuwarna nira Sari Om Iwang suksma mangadili luwih muga ngayomana mring panjenenganing ingsun kula nuwun dereng dangu sarawuhipun Koko Prabu Mandura ing setinggil negaring Astina Koko Prabu ingkang rayi Duryudana ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk sahandhap pepodo handika njeng Koko Prabu Balarama jagat dewa Bathara pangestungkara jagat yayi dahat katedha kalingga murda lulus raharja kalis ing pangrencana praptanipun Kakang Mandura ing setinggil Ngastina kalis ing rubeda bombong mongkok raos ing manah dene Yayi Duryudana ngaturaken sih pambage panakrami kunjuk wonten ngarsanipun pun Kakang inggih Yayi inggih kula tampi mboten langkung puja pangestunipun pun Kakang Kiwala tumanduka Yayi Prabu Duryudana nggih sanget anggen kula nampi puja pangestu ingkang rumentah kula kalungaken jangga kapetekaken pranaja rumeketing wardaya mugi amimbuh bagya kayiwanan kula duh Koko Prabu boten langkung kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi nggih semunipun sampun boten kirang sekeca anggenipun ingkang raka lelenggahan wonten ing sasana mriki Yayi nggih anak Prabu Mandura saarawuhipun anak Angger Baladewa kula ingkang paman ing kepatihan kula pun sengkuni ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk nggih anak Prabu Baladewa inggih paman sengkuni inggih sampun kula tampi dawao sami-sami lole sumulole semara tempret kantil buntute omah joglo hawla nuwun sewu ngger anak Prabu Baladewa Bapa Durna menika nggih sakrawuhipun anak Prabu Mandura wonten setinggil negaring Astina pun Bapa ing Sokalima ngaturaken salam taklim mugi kunjuk anak Prabu Baladewa inggih Bapa Panembahan sampun kula tampi salam taklim ingkang rumentah kula tampi dumawao sami-sami kasekecakno anggenipun pinarak lenggah nggih nyuwun pangapunten inggih kados mengaten kahananipun ingkang kagelar wonten negaring Astina inggih Bapa Durna inggih
mongkok raos sing manah sareng kula nyumurupi kahanan ing negari Ngastina katingal sedaya sami gambira. Nggih. Pancen sedaya sami gumbira, nggih, sami gumbira. Kula nggih tumut bungah, kula tumut bahagia. Rawuh paduka wonten setinggil negari Ngastina prasasat pukulun Bathara Brahma ingkang hangit jawantah kasekecakna anggenipun lenggahan nggih. Nuwun inggih Bapa Panembahan nuwun inggih. Koko Prabu Baladewa sepisan malih ingkang rayi Duryudana ngaturaken agenging panuwun ewadene paduka kepareng rawuh minangkani pamundhutipun ingkang rayi Ngastina. Inggih Yayi, lantaran Nawala ingkang tinampi ingkang raka nalika semana, Nawala ingkang dipun tapak astani kalian Yayi Prabu Duryudana ingkang surasane tulis pun kakang kinem daya-daya prapteng wonten negari Ngastina kagiat raos sing manah kula kinten kula lamun Ngastina menika wonten parang muka ingkang anekani nanging sak sampunipun ingkang raka Mandura prapteng wonten ing negari Ngastina katingal ayem kang sarta tentrem mboten wonten rubeda sawiji menapa malah saya tuwuh pitakon sajroning ati daya-daya wonten wigatining karsa Yayi Duryudana ngrawuhaken pun kakang ing Mandura pun kakang namung badhe ngangklungaken jangga anilingaken karna nenggor mentas sabda pangandikanipun Yayi Aji Duryudana. Koko Prabu Purwa Madyawasana samendang datan karempit lamun to wonten klinta-klintuning adur Yayi Duryudana ngaturaken agenging samudra pangaksami. Inggih mboten dados sabab ampun ngantos winali ingkang dados raos jengandika Yayi. Gandeng ripalenggahan sak mangke ingkang raka sampun marak sibo bebasan anyidam rujak ing cempaluk cumengklungen daya-daya weruh gatining karsa menawi keniwi nedar ing akathah monggo ingkang ngraka ing Mandura semedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggor mentas sabdanipun Yayi Prabu Duryudana ing negari Ngastina. Permara reh mangasa umya ngambreng kadi karonaning kaswasih oring marga hamalatgung are sang kanda mastrat maca leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayanto Koko Prabu menawi wonten sisiping atur kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami punapa to darunanipun dinten sak mangke seru panyuwun kula anggenipun kepingin amboyongi dhateng paduka Koko Prabu Mandura mapan wonten ing negari Ngastina mriki Blaka Suta blak kutang terus terang dinten sak mangke ingkang rayi Ngastina nembe ketaman ribet jibeg judeg raos sing manah kawula saking pamawas kula namung paduka Njeng Koko Prabu Baladewa ingkang saged angudari reruwet amadhangaken pepeteng ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kadosa pundi Yayi? Duh Koko Prabu ingkang tansah gumana musik wonten manah kula boten wonten sanes kejawi kudrating jagat ingkang sinebat perang ingkang binjang dumadi wonten ing Tegal Kurusetra ingkang nama pun perang Gedhe Baratayuda Jaya Binangun
Perang kala wau perang ing antaraning para Pandhawa lan para Kurawa. Inggih awit babagan perang Baratayuda Jaya Binangun kala wau ingkang siyang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten batos kawula ingkang dipun kersakaken babagan Baratayuda kadosa pundi Yayi? Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mila nganti Duryudana ngundang paduka Koko Prabu Baladewa menawi benjang perang Baratayuda Jaya Binangun sida kelakon siyos kelampahan nyuwun sewu. Paduka njeng Koko Prabu Baladewa badhe mbantu para Pandhawa menapa mbantu para Kurawa. Yayi, kula aturi nyekseni sedaya ingkang lenggah mapan wonten Stinggil Ngastina kula aturi midhangetaken lan niteni dhateng ucape Baladewa. Benjang sak mangsa-mangsa Baratayuda Jaya Binangun menika sida kelampahan. Baladewa boten badhe mbantu dhateng para Pandhawa. Lah dalah matur nuwun lakar menika ingkang kula ajeng-ajeng. Lho, ning kula nggih mboten mbantu para Kurawa lho Yayi. Kula nggih mboten badhe bantu Kurawa. Gusik. Kok kados mekaten niku nalaripun kados pundi nggih? Ngaten paman. Baladewa niku wong tuwa, tegese tuwa niku kudu kena tinuwa tuwa lan kudu kena tinuwi-tuwi. Tegese wong tuwa niku kudu kena kanggo conto, kudu kena kanggo gondelan. Mongko para Pandhawa niku taksih kadang kula, Kurawa menika inggih taksih kulit daging kula piyambak. Dadi upama Baladewa niki mbelani salah siji nyuwun sewu ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok ugel dengkule melu tatas. Kejawi saking menika Baladewa niki ya ora kepengin diarani wong tuwa sing mban cindhe mban cilat dan pramila menawi sida kelakon wujudipun perang Baratayuda Jaya Binangun menika kelampahan. Baladewa mboten badhe mbantu sinten-sinten. Baladewa tak ningali mawon ramene Baratayuda. Dadi wong nonton niku penak. Rame ya keplok, lucu ya guyu, luwe ya nyang warung. Niku rumuse wong nonton. Inggih matur nuwun. Lajeng kula badhe tanglep malih miturut petang paduka Koko Prabu Baladewa menawi perang Baratayuda niku kelampahan, menawi perang Baratayuda menika sida kelakon. Ingkang menang niku kira-kira para Pandhawa napa para Kurawa. Ingkang menang niku sing bener, ingkang kalah niku sing luput. Sing leres menika sinten, sing lepat menika sinten. Nek niku Baladewa ora usah dadak leren matur. Kudune Yayi Duryudana pun saged tanggap malah sakniki kula sing genti tanglet kalian Yayi Duryudana. Wiwit Kurawa niku taksih bayi abang nganti brangkang nganti saiki dadi satriya kondang. Kurawa niku kira-kira nate tumindak jujur napa mboten? Pun mboten usah ora anu. Nyuwun sewu. Menawi rada pekewuh anggenipun paduka badhe mangsuli nyuwun sewu. Tiyang sak donya niku sampun ngakoni. Wiwit kuncung nganti gelung rina pantaraning dalu Kurawa niku sing diangka ora ana liya kejaba mung patine para Pandhawa. Kamangka Pandhawa niku tanpa dosa, kamangka Pandhawa niku tanpa luput. Conto rikala kepungkur dok nalika jaman lakon Bima Bungkus. Jabang bayine Wrekudara ingkang riyen wujude bungkus dibucal ana tengah alas supados enggala saged nampi pangruwatan. Nanging kepripun? Nyatane malah diincim patine kalian para Kurawa. Jabang bungkus diranjap gaman kiblat papat. Conto malih nalika riyen jaman lelakon pendadaran siswa Sokalima ing tata lair mulang perang marang murid
latihan to sing balung wuleting kulit nanging sejatine ana sandi ingkang piningit wonten reka daya ingkang lungit para Kurawa anggenipun badhe ngungkit cara ing pangkah patine para Pandhawa. Mboten niku kemawon Yayi. Rikala jaman lakon babat Wanamarta. Pandhawa jarene karo para Kurawa diwenehi wujute alas. Pandhawa dikon bangun negara. Ning sejatine para Pandhawa dilorotke ana tengahing alas karben Pandhawa mati dipangan jim setan priprayangan. Wonten malih tuladane, wonten malih contone. Nalika lakon jaman Bale Sigala-gala, jare para Pandhawa arep diwenehi separone negara Ngastina, Pandhawa dipun papanaken wonten Bale Sigala-gala nalika semanten wanci dalu. Papan dunungipun para Pandhawa malah dipun obong kalian para Kurawa. Sinten sing duwe gagasan ngobong Bale Sigala-gala? Sapa to pimpinane sing duweni gagasan ngobong Bale Sigala-gala? Dinten sak mangke wonge ya isih urip. Sinten to tiyangipun? Kula. Kula tiyangipun nger. Krasa paman nggih kraos ning sakniki senggunipun tobat. Sengguni sakniki sampun ngibadah. Sengkuni iki ngibadah. Inggih nek mboten percaya sampeyan dolan omah kula. Sakniki omahe Sengkuni niku padasane mawon wonten kalih. Padasan kok dadak ana loro. Nggih sing siji kula tinggal wonten griya, sing siji kula cangking ngalor ngidul. Syukur nek ngaten syukur. Nah, Yayi Duryudana kanthi paugeran, kanthi dasar, kanthi wewaton sedaya kala wau kamangka para pinter, para sarjana ingkang sujaning budi sampun paring pangandikan. Suradira jayaning Rat Subrasta tekaping ulah Darmastuti sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Sapa sing disiki Allah ing kono wahyune bakal sirna. Kula wantun nemtokaken. Baladewa wanita tuan. Bile benjang Bharatayuda jaya pinangun mereka tanto sita kelampan. Sing menang para Pandhawa, sing jlepot para Kurawa. Leng-lenging driya mangu mangun kong kanduhan rimang lir-leno tanpa kanin lir-leno tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Dyah Utama sak menika pripun siji sing dirembug maknanipun ora sang rembug babakan Bharatayuda jaya binangun nanging sak mangke wonten perkawis ingkang langkung wigati Duh Koko Prabu. Yayi Duryudana perkawis menapa Koko Prabu? Dinten menika para Pandhawa wanuh-wani bendung Bengawan Serayu. Pramila mboten nama mokal menawi iline banyu menika mlebet wonten ing laladan negari Ngastina. Wekasan kukuban negari Ngastina mriki kablabaran wujudipun toya mboten karuban toya mriki kathah
toya ingkang mlebet inggih awit saking jalaran ilinipun bendungan Kali Serayu ingkang para Pandhawa wanuh wani bendung ing ripalenggahan saktangke. Pramila saking menika Koko Prabu cobi miturut pamanggih paduka Jeng Koko Prabu Baladewa kadosa pundi ingkang rayi Duryudana arsa sumadong dawuh. Lah dalah mangke rumiyin Yayi. Kula aturi paduka Yayi ngrakit ing reh raos kesabaran. Sumangga perkawis menika dirembak sarana kawicaksanan. Kula ambali atur kula ing ajeng. Baladewa niku dudu wonge Pandhawa, Baladewa niku dudu wonge Kurawa. Lenggahe Baladewa niku mapan wonten ing tengah. Inggih, kados pundi Koko Prabu? Menawi miturut pamanggih kula, paduka Yayi Prabu ampun ngantos nggadahi panyokra bawa kalian para Pandhawa. Kenang apa to kok para Pandhawa wanuh-wani bendung kawontenanipun Kali Serayu? Awit punika minangka sumber penguripanipun para among tani ingkang wonten kukuban negari Ngamarta. Pamanggihipun Yayi Prabu saksampunipun Bengawan Kali Serayu dipun bendung kalian para Pandhawa, Yayi Prabu anggadhahi pamanggih boten komanan toya, boten kebagian toya. Rak ngaten to kala wau. Inggih, nyatanipun kados mekaten. Mangke rumiyin to Yayi, mangke rumiyin. Mbok inggih Yayi Prabu menika budidaya piyambak. Nyuwun sewu. Nyuwun pangapunten. Pun Kakang ngertos lho Yayi, pun Kakang ngertos. Paduka Yayi Prabu Duryudana menika inggih anggadhahi wewengkon wujudipun lepen ingkang dipun wastani Kali Cengceng Guling. Kali Cengceng Guling menika mapan wonten laladan negari Ngastina. Gawene Kali Cengceng Guling menika bareng kalian Kali Serayu gadahipun para Pandhawa. Pun Kakang kelingan, pun Kakang kemutan kok Yayi. Pun Kakang kemutan do kepungkur anggenipun para Kurawa dalah para Pandhawa yasa kali. Gawene dhisik-dhisikan. Para Pandhawa damel lepen dipun paringi tetenger Kali Serayu utawi Bengawan Serayu. Yayi Prabu Duryudana sakurawane gawe kali dipun paringi tetenger Kali Cengceng Guling. Lho, nek wis ngono, mbok inggih Yayi Prabu ampun ngantos iri lan meri dumateng kabejanipun sanes. Boten wonten ginanipun kok Yayi, boten wonten ginanipun. Boten wonten ginanipun, eling Yayi eling. Pandhawa Kurawa menika sami-sami tedhak turunipun Begawan Yasa. Padha-padha tedhak turune pandhita sing linuwih. Padha-padha turune pandhita ingkang linuwih, turune Begawan Wiyasa. Kok sepele men nggo rebutan banyu. Kok remeh men to Yayi. Monggo dinten samangke kula dherekaken. Kula aturi tumenga ing ngakasa. Ngetokke jiwa kaprawiran, iri meri srei drengki kula aturi nyingkiraken langkung rumiyin. Monggo paduka kula aturi tumandang makarya. Yayi Prabu anggadhahi kadang Kurawa. Kurawa ki cacahe ora sithik. Kurawa cacahe 100, aja dadi wong keset. Kurawa kudu gumregah. Maknane muktine aja kanggo muktekne awake dhewe, aja mung muktekke kaluwargane dhewe, ning kanggo muktekke para kawula cilik. Yayi Prabu Duryudana kula aturi enget. Yayi Prabu punika dadi ratu ora mung ngratoni sedulur, ning ngratoni bangsa. Bangsa pundi? Nggih bangsa Ngastina menika. Ingkang sami ngayom wonten sahandhap pepadanipun Yayi Duryudana. Punika pamanggih kula. Mila sepisan malih kula namung ngemutaken ampun ngantos cerah congkrah dredah munggahe Pancabaka karo padha-padha dulur mung perkara sepele, boten prayogi Yayi.